Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Sukodadi. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru, Bapak Ibu Pengurus Tata Usaha, serta Bapak Ibu karyawan SMA Negeri Setunggal Sukodadi. Tiyang sepuh, wali murid kelas 12 ingkang kula mulyakaken lan sedaya kanca-kanca ingkang kula tresnani. Minangka purwakaning atur, sumangga kita sedaya sesarengan ngaturaken puja-puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat, rahmat sarta hidayanipun dumateng kita sedaya. Saengga kita sedaya saged sesarengan makempal wonten ing adicara menika kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Sholawat lan salam ugi kaaturaken dumateng ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjing wonten ing dinten akhir. Kalihipun boten kesupen kula aturaken agunging panuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang saged nderek mangayu bagya wonten ing adicara perpisahan siswa-siswi kelas 12 SMA Negeri Setunggal Sukodadi siang menika. Para rawuh ingkang minulya, alhamdulillah kula aturaken dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat dumateng kula lan rencang-rencang kelas 12 sedaya saengga kula sak kanca saged mantunaken pasinaon wonten ing pawiyatan menika kanthi lancar. Kula minangka wakil saking kelas 12 namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para Bapak Ibu guru sedaya ingkang sampun gulawentah kula lan rencang-rencang kelas 12 sedaya. Sakdangunipun 3 taun kula sak kanca ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan SMA Negeri Setunggal Sukodadi menika. Sakliyanipun kula sak kanca nyuwun lumuntur sih samudra pangaksami dumateng para Bapak Ibu guru sedaya. Menawi sakdangunipun 3 taun kula sak kanca ten mriki, kula sak kanca nggadhah kathah kalepatan-kalepatan dumateng para Bapak Ibu guru sedaya. Ugi boten kesupen agunging panuwun kula aturaken dumateng kanca-kanca kula kelas 12 sedaya ingkang sampun tansah berjuang bebarengan ngudi ilmu wonten ing pawiyatan menika. Kula lan rencang-rencang inggih badhe nyuwun donga pangestunipun Bapak Ibu guru sedaya supados kula lan rencang-rencang kelas 12 sedaya saged lancar nglanjutaken pasinaon wonten ing kampus-kampus utawi universitas. Saengga cita-cita kula lan rencang-rencang sedaya saged kawujud. Kula inggih nggadhah pesen kagem adik-adik kelas 11 kaliyan kelas 10 supados sregep sinau saengga saged mujudaken cita-cita ingkang sampun dikarepaken. Pungkasanipun kula sak kanca sepisan malih nyuwun donga marang para rawuh sedaya. Mugi-mugi kula lan rencang-rencang kelas 12 sedaya saged ketampi wonten kampus-kampus ingkang sae lan tetep saged mertakaken prestasinipun lan jeneng apik sekolah SMA Negeri Setunggal Sukodadi. Busana cekap semanten atur kawula menawi wonten kathah kalepatan-kalepatan atur ugi solah bawah ingkang kurang mrinani kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.